L'especiodi, dis na granlanti coranti, pristeri fu comunicasi dins Suriname. Pengurus anyar Fonds Woning Bow, lahre inkomen skrupen, vesti jumeneng ake tining Bapak Presiden Sam Toki kanggo suwene telung taun. Tujuan iki kanggo menehi utangan marang lahre inkomen skrupen kanggo bangun omae dewean ono ing kebone dewe lan atol omasing wis dadi. Tugasan spesifik iki ono dina Selasa tanggal 28 Desember tahun 2021 dening Bapak Presiden Sam Toki marang pengurus anyar nalikane di jumeneng ake. Miturut Direktur Belastingan Bapak Ismail Kalaikan, belasting dins diatur lan dibener-bener ake. Wis ono 82 rerigen sing wis diketarani lan sing wis ditindakake utawa ono ing fase sing disiapake. Sak panjure code of conduct sing wis ditindakake kaya dene layangan pelanggan, komunikasi, risiko analisa lan taxpayer service aspek paling dasar sing diwelingake. Ono dina Selasa ing waya rapat terhiring serat ancaman saiki watara COVID-19 dihubung ake. Sawise berita sing bebayani banget songko lapangan pemerintah Suriname kapeksa mutus kanggo namengi masyarakat. Pemerintah Suriname ora bakal ragu-ragu marang wong sing langgar rerigen sing podo suko-suko. Ono dina Rebo tanggal 29 Desember tanggal 2021 bakal ono hubungan bab kahanan iki. L'especiodi, dis na granlanti coranti, pristeri fu comunicasi dins Suriname.